Si Tanjung kaki ngirine si Tanjung Hei si Tanjung Tanjung yen nang Si Tanjung Dawa katimbalan Kang Mas. Si Tanjung yang Kowe kapane tuk kowe iki lho kok mbok kentongi terus ki mandeke kapan? Terus dialogku karo bojoku iku kapan? Heh? Kita lek mengenang lho. Ya mengenaki disuwuke. Eman-eman lho. Lho, tok lagi suwuk. Eman-eman. Lah ngopo? Kadung cinta karo kentongane yo. Lho, wong kentongan kok cinta iki lho. Kentongane wedok iki. Kentongan kopring kok wedok. Wedok. kadang ana wedok pi to. Gitu. Edan. Bentuke ya apik. Iso. Ayo. Tenanan. Di Tanjung. Ini. Dawa katimbalan Kang Mas. Ing papan kini aku bakal niti pirsa marang kowe. Apa kowe bener yen wis sinisian marang Gusti Prabu Silatikrama? Kowe pitik kalkun iki. Kok nangis? Sing Wong wedok iki lek nangis yo. Mas ora to. Saking mbeseseke dodo ngempet lho. Mesesek dadane lho. Wong wedok ki dhewe-dhewe kok lagekane kok. Kaya pitik kalkun. Si Tanjung. Dawa katimbalan. Ing papan kene sakwise aku ndak utus dening Gusti Prabu Silatikrama banjur keprungu yen kowe wis cecaketan marang Gusti Prabu Silatikrama. Aku saya suwi kok wedi. Aku bojoku malah demit. Nangis sing enakno lho ora. Aja jijik ya nyanyimu. Oh, Kang Mas. Si Tanjung. Ngendikane panjenengan niku Yen ngendikane panjenengan menika boten leres Kang Mas. yo kene ora bener. Ing papan kene sakwise kapapak para blegadianing nayakaning praja banjur mangerteni ana palapuran sing ora ngepenakke ana ing talingaku. Kowe wis tumindak setting Si Tanjung. Bojo mbok seneni langsung stroke. Aduh. Stroke. Mboten Kang Mas. Tresna kula namung kelas panjenengan Kang Mas. Si Tanjung, Dawuh Kang. coba kowe noleh rene. Kedadian sing kaya mangkene iki bakal gawe wirangpun Kakang. Nanging becik kowe ndak pundhut garwa nanging njur nyoreng kawibawanku ning kadipaten iki. Mboten leres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki leres dalam Si Tanjung. Lah niki Ah ngapunten menika dina Jumat layak sok mekar menika. wong toprak nggih toprak kok utang bang plecet ki ya ngopo kok iso. Ketoprak ora tau main. Ora sangge kuwi kok iso. Si Tanjung, Mboten leres Kang Mas menika. sepisan maneh ndak takoni kowe kondo bloko ya Si Tanjung. Mboten leres Kang Mas. Tresna kula namung kalian panjenengan. Kandamu aja goroh ana ing sak pangarepanku. Mboten menika saestu Kang Mas. Si Tanjung, Nggih, Dawuh. ndak rewangi tumpahing ludiraku
belani ning kadipaten. Ember. Nyapa rusuhi Anti pecah. kuwi kok ae kok iso. Bakal ember bisa ya. Bakul ember ketoprak kok iso mbok ganggu bakul sember barang. Ayo. Tendangmu. Lho, urung. Si Tanjung. Jawa Kang Mas. Bisa aku menehi pangapura marang kuwi. Ing dina iki mapan panggonan ning papan kene. Nanging sakwise kowe ndak takoni gelem kandha panane ndak penehi pangapura ya Dajeng Si Tanjung. Kang Mas, Kepiye Dajeng? menawi panjenengan boten percados kalian kula ateges panjenengan inggih boten tresno kalian kula, nanging kula tetep tresno kalian panjenengan. Ngendikane panjenengan kula boten leres menawi kula gandeng kalian Kang Mas. Sila hati kromo Kang Mas. Si Tanjung. Boten leres. Ing papan kene kowe ndak takoni kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Piye? Si Tanjung. Kayak pencak dor. Boten Kang Mas. Yo kene kowe ora gelem pondo bloko. Ampun Kang. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Kowe tumindak sedeng. Yo kene kowe ora. Kowe. Ampun Kang Mas. Ampun Kang Mas. Hei. Remu gocek iku bablas kene. Hei. Asem iki. Boten Kang. Iki sinyale pas ape. Si Tanjung. Boten Kang Mas. Ing papan kene kowe bakal ndak wenehi pangapura sepisan maneh ndak takoni ya Dajeng. Kowe tumindak sedeng ora? Hei. Dangao. Kowe tumindak sedeng ora? Piye? Hei. Yo kene kowe ora tumindak sedeng. Ya cok. Biung Ban. Biung Ban. Loh. Biang ngemban. Tolong aku biang ngemban. Gusti pun. Biang ngemban. Kok kaya melelakan ke biang ngemban. Mbane kaya bakul simpel pojokan alun-alun. Kowe minangka ndak wenehi paweling supaya ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri. Boten kirang-kirang anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri menika nanging menapa tetep Gusti Putri menika. Nanging kedaden Nanging karo panjenengan. Gusti Putri menika boten tidak sedeng. Nanging menapa panjenengan tak maneka warna sakit terus sing mana kula. Loh. Ayo, kowe kondoblok. Bendaramu tumindak sedeng ora? Boten Gusti Pati. Kowe aja gero. Kula boten kira kula menika matur blokon dhumateng panjenengan. Bendaramu tumindak sedeng ora? Boten. Tumindak sedeng. Biang ngemban. Boten Gusti Pati. Bendaramu tumindak sedeng. Boten Gusti Pati. Tumindak sedeng ora? Kowe jawab. Boten. Tumindak sedeng ora? Boten. Lara lo cok. Ayo. Kowe tumindak sedeng ora? Pakune iki. Ayo, Sri Tanjung. Jawa Kang Mas. Yen nganti kowe goroh ning papan kene bakal ndak ilangke nyawamu kowe. Ayo. Ing nalika semono prasetyaku tulus lan batinku kanggo kowe. Yo gene kowe tumindak sinisian marang Gusti Prabu Salatikrama. Ayo Si Tanjung kondo gage kowe. Boten Kang Mas. Kula boten tumindak sedeng kalian Kang Mas Silahati Kromo. Kula boten napa-napa menawi panjenengan boten percados nanging kula nggadahi pitungkas Kang Mas. Monggo panjenengan percaya kula samenika nanging menawi ludira kula agondo arum
sedeng Kang. Ananging menawi ludira kula anyir kula tumindak sedeng Kang Mas. Piye? Monggo panjenengan perjaga kula. Kuwi kondo kepiye si Tanjung? Menawi ludira kula anggondo arum kula mboten tumindak sedeng Kang Mas. Si Tanjung. Siji le. Le, siji. Belok. Ayo, nyeng selindro. Belok. Ah. Nek. Simbal, siswa budaya. Nah. Ora sangge tam-tam, simbal tok. Kayak betul gajah. Si Tanjung. Jawab Kowe kondo yen lu digeram manggondo arung ateges kowe ra mindak sedeng ning Nggih, sak banjure yen lu diramang gondo amis ateges kowe tumindak sedeng Si Tanjung jawab Kang Mas. ing papan kene ora ana wektu kanggo menehi pangapura marang kowe sineksenan bumi lan langit tinimbang kowe nyepet-nyepet timripat ana ing papan kene waspadakno Si Tanjung kowe luwih becik sumikir ya. Lah kok kosot ning kono kaya wedhus lanang to kowe? Yo gini kowe nangis. Tega panjenengan ingkang garwa. Gusti putri menika mboten tumindak sedeng. Apa wis gemer? Manuk gemak. Apa wis kabeh bener sak kabeh kandamu? Sampun menika leres Gusti Patih. Garwaku yen kon mbolu dilane anggotarung ateges ora tumindak sedeng. Mulai menyambut lebih tatus monggo. Kula aturi mesani ludra menika angkon darum nembrak. Kawake. Nggih. Si Tanjung bakal ndak buktekke sak kabeh kandham jajeng Si Tanjung. Kowe kondo yen ludiramu anggotarung ateges kowe ora tumindak sedeng. Aduh. Si Tanjung. Beluh. Wiwit saka dhuwur urung anggondo Si Tanjung. Radi mandap. Beluh. Coba. Beluh Si Tanjung. Sampun gondo dereng. Ya kene mudhun ora gondo. Radi mandap malih cobi. Waduh. Sampun. Beluh Sampun. Si Tanjung. Beluh Si Tanjung. Waduh Si Tanjung. Aduh Si Tanjung. Aduh. Yajeng Si Tanjung. Aduh Yajeng. Yo kene kowe tumekaning pati Yajeng. Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Patih? Aku klat. Gusti Patih. Dangao. Jebelut dirane karo aku Si Tanjung Anggondo Wangi. Menika ateges Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng. Aku kladuk. Sawi penyan jumeneng. Mulai merengkakaken Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng. Yajeng. Gusti Patih. Ayo dirukti Mboten Bapak. saged. Utang duit sahur duit utang puluh sahur puluh utang mati sahur mati. Yang penting sahur mati sakit dengan kula. Baco. Kok. Sogok keri. Oi, teko karo aku. Asli. Kita enek sing remaja gedhe ndase. Aduh. Wah, cethok. Yen pangapunten pamirsa. Kangge panglipur inggih menika dalam rangka sedanipun juragan kula kekalih. Monggo Mbak Hani Kusuma katuran jumeneng sawetawis.
Mosok mati ditanggapne campur sari. Iki apa to iki jane iki? Sekali-sekali. Kok mati kok tanggapne campur sari. Sekali-sekali. Ora nek to kuwi. Masa perayaane campur sari. Iki enek wong mati iki bangga mergo ngilongi jatah ngono lho dadi. Main